Aku yakin awakmu wis ora asing karo asma Sunan Bonang, salah sawijining wali songo sing duwe andil ning pembangunan Masjid Demak. Ning menawa akeh sing durung weruh Desa Bonang, papan dununge Sunan Bonang. Desa Bonang masuk wilayah Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah. Rembang pancen misuwur minangka tlatah panggonane pirang-pirang ulama gedhe kayata Mbah Maimun Zubair Sarang, Kyai Mustofa Bisri utawa sing luwih akrab kanthi asma Gusmus ing Leteh, Kyai Ahmad Bahauddin Nur Salim utawa Gus Baha saka Kranggan, lan isih akeh maneh liyane sing ora iso tak sebutno sicok-sicok. Ing kene aku arep nglacak jejak petilasan Sunan Bonang sing duweni karomah lan ilmu sing jero babagan agama. Iki minangka bentuk hormatku marang leluhur sing wis ngenalno aku karo Islam minangka agama sing damai lan duweni rahmat kanggo alam semesta. Sewu makame Sunan Bonang pundi lho iki? Urus keduwun. Ing kene mengko aku arep salat ning Masjid Sunan Bonang, banjur sowan karo Mbah Abdul Wahid juru kunci, sekalian ziarah ning makam Sunan Bonang lan napak tilas ning lokasi pasujudan. Sadurunge budal ing masjid tak sempatno mampir dhisik menyang sumur peninggalane Sunan Bonang. Iki jarene minangka salah siji sumur sing digawe dening Kanjeng Sunan. Padha karo sumur Sunan Bonang sing ana ning Tuban, mitose gawene nganggo tongkate Sunan Bonang terus muncrat banyu saka kono. Miturut Nur Hadi Rangkuti saka Balai Arkeologi Yogyakarta, ing jaman sugenge Sunan Bonang, Desa Bonang kuwi nate dadi papan sing lumayan padhet. Iki iso dititeni saka penemuan sumur kuno sing cacahe nganti ana 145 ning desa iki. Diperkirakno sumur-sumur sing ditemokno ning kene dibangun dening penduduk ing jaman Sunan Bonang. Saiki monggo budal ing masjid dhisik. Lokasine udakara 50 meter sisih kidul saka kompleks makam. Dadi awake dhewe liwat makam. Selain makam, jare mbiyen iki uga dadi dalem lan pondok pesantren Sunan Bonang. Makam iki dununge ancen rada menjero lan cenderung sepi. Beda karo makam Sunan Bonang sing ning Tuban, lokasine ning pinggir dalan gedhe lan rame. Iya, makam Sunan Bonang pancen ora mung siji. Sak ngertiku ana 3, siji ning Tuban, 2 ning Bonang, Bonang Lasem iki lan ana uga sing ning Pulau Bawean. Coba mengko tak takokno ning Mbah Wahid, ceritane piye? Saiki awake dhewe ning masjid dhisik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya iki jenenge Masjid Sunan Bonang. Masjid sing awake delok saiki wis ora bentuk asline, soalnya wis nate dibugar kanggo nampung jamaah sing saya akeh. Ora kabeh dibugar. Senajan sithik ning isih ana bagian sing isih asli, yaiku bangunan wudu lan bagian sing ana ning sisih jero, jare isih asli. Ning kulon masjid iki uga ana komplek makam, yaiku makam para imam masjid ning kene mbiyen. Sadurunge dadi desa, tlatah iki mbiyen minangka alas sing kesuwur aran Alas Kemuning. Nalika semono, masjid iki durung diarani masjid karo masyarakat kene, ning diarani omah gedhe, merga bentuke sing gedhe. Mitose bangunan iki mbiyen ujug-ujug ana ning jero alas lan nggawe gumune warga sekitar kono. Sore durung ana, isuk ujug-ujug wis ana. Mula uga diarani Masjid Tiban. Mergo aneh, warga nalika semono dadi gumun lan akeh sing mrene kanggo nyekseni langsung lan akhire melu gabung ning kegiatan sing diprakarsai dening Sunan Bonang.
kula Arif Mbah. Dados niat kula niki wau minangka napak tilas perjalanan siar Wali Songo, siar Islam teng tanah Jawi. Salah satune Sunan Bonang. Sunan Bonang niku kan kula lacak makame kok enten 3 versi. Pertama Tuban, kedua Rembang nggih. Sing ketiga Mbawean Gresik. Cirebon wonten. Cirebon sekawan berarti. Nggih, nah nek menurut Mbah Wahid ya Mbak niku dos pundi sejarahipun niku? Sejarahipun kirang aku mekaten. Wali salam Habib. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lumajang, Jawa Timur. Iya, Ya, tiap minggu. Iya. Mergo ana tamu rombongan saka Lumajang sing arep ziarah, mula wawancara tak pending sik ya Lur. Sekalian aku melu acara, mengko bar acara dilanjut maneh. Cerita Sunan Bonang. Sunan Bonang putra dari Sunan Ampel Surabaya. Di waktu kecilnya beliau diutus riyadoh tirakat di Desa Bonang. Ini desanya Desa Bonang, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang. Beliau riyadoh di Desa Bonang ini sampai lama sekali. Beliau waktu riadonya di atas pasujudan tadi yang Bapak Ibu salah ke sana. Kalau sholat beliau di atas batu lebar untuk sholat. Setelah sholat pindah di atas batu yang kecil, berdiri kaki satu zikir pada Allah sampai batunya berlubang. Jadi batu yang sekeras batu berlubang. Kalau kita dari sajadah nggak ada bekasnya. Inilah Sunan Bonang. Setelah lama di sini berlubang batunya, pulang ke Ampel Surabaya. Sudah sampai di Ampel, kebetulan Mbah Ampel pergi tidak di rumah. Lalu Mbah Bonang berteman dengan para santri-santri di Ampel. Mbah Bonang cerita saya mau mondok di Ampel, bukan mau sowan abahnya, bukan, mau mondok di Ampel. Ya anak-anak pondok ya percaya Mbah Bonang mau mondok. Inilah Mbah Bonang selalu merendahkan diri, nggak ngaku-ngaku saya putra abah, tidak, mau mondok gitu aja. Akhirnya para santri percaya pilih Mbah Bonang ya teman mau mondok di Ampel. Setelah Mbah Ampel rawuh datang, Mbah Ampel bilang pada Mbah Sunan Bonang, Ibrahim nggak usah pulang di Ampel, kembali ke Bonang, yaitu ke sini lagi. Lalu Mbah Bonang kembali ke sini lagi, seperlu membuka tanah di Bonang. Lalu Mbah Bonang kembali ke sini lalu bangun masjid. Tadi azan pertama sampean masih di atas pasujudan tadi. Lalu bangun masjid itu. Waktu bangun masyarakat sini nggak tahu. Setelah jadi baru tahu. Lalu masyarakat mengatakan ada rumah besar gitu aja. Belum mengatakan ada masjid, belum. Hanya mengatakan ada rumah besar. Mbah Bonang ya cerita ya gitu aja. Lalu Mbah Bonang bermasyarakat sini mengikuti apa kegiatan masyarakat, mengatakan rumah besar ada kegiatan macam-macam di sini. Akhirnya Mbah Bonang diakui sesepuhnya, senang pada Mbah Bonang. Alhamdulillah masyarakat sini tahu pilih Mbah Bonang sesepuhnya, harus diakui sesepuhnya. Lalu Mbah Bonang cerita, saya putra dari Sunan Ampel Surabaya. Lalu beliau bermasyarakat sini, lalu Mbah Bonang akhirnya meninggal di sini.
waktu meninggal musyawarah masyarakat beliau dimakamkan di halaman rumah sendiri, itu di depan bapak ibu sekalian ini. Namun makamnya setelah dimakamkan dibangun sedikit-sedikit, akhirnya roboh lagi. Setelah roboh, rusak, akhirnya dibangun lagi, ya roboh lagi, dibangun lagi, roboh lagi. Akhirnya masyarakat cerita Mbah Monang memang seperti ini, makamnya pun nggak mau dibangun, hanya ditanami bunga-bunga melati di dalam itu. Inilah cerita Sunan Bonang di dalam sini. Adapun kholnya dijatuhkan bulan Dzulqa'dah, hari Rebu Pahing. Inilah sekedar cerita Sunan Bonang waktu kami aturkan Bapak Yai Syafi'i. Akhirnya dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya wali Allah. Sunan Bonang. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pemirsa, kami rombongan dari Lumajang, Jawa Timur. Saat ini berada di makam Sunan Bonang bersama Arif, YouTuber. Semoga tayangan ini bisa menggugah Anda untuk senantiasa mencintai wali-wali Allah. Amin. Sip untuk Anda. Awas mau nyebrang ya, kalau nyebrang hati-hati. Mobil jauh diam, dekat nyebrang. Insya Allah dapat 50 juta. Kaya sing disampaikan Mbah Wahid mau, makam Sunan Bonang ancen sederhana. Mirip makam-makam ning Arab nek tak pikir ya. Iki ngono tibake mergo ana gandeng rentenge karo karaktere Sunan Bonang dhewe sing sederhana lan ora seneng digunggung. Saiki awake dhewe lanjut wawancara maneh karo Mbah Wahid. Mbah Imam Sarang itu. Ini tetap Mbah Imam tetap ngendikan Mbah Bonang ini wonten mriki. Namun cekap sederhana. Mboten kersa pun bangun. Wis mulai alipun ngaten panjenenganipun Mbah Bonang ini sederhana, mboten kersa dihormati. Nggih. Niku lah. Wallahualam teng mriku-mriku wonten. Teng Cirebon wonten. Iya, teng Cirebon wonten. Tapi teng Cirebon kula piyambak niku asale mboten semerap. Rombongan kalian tunggal bis kalian kanca-kanca disanjangi tiyang mriku. Teng mriki wonten makam Mbah Sunan Bonang pundi kula padosi panggih. Lho niku lah Mbah Bonang. Kathah Mbah Bonang makamipun teng mriku-mriku wonten. Tapi Mbah Bonang kesanipun mboten kersa dipun bangun mukaten. Soalnya nopo biasanya tiang kata niku Sumerake niku nek ngriki niku nopo namung pasujutan ngoten. Terus nek tujuan niku makome ngoten. Soalnya nggih kata tiang sing nopo ngoten. Nggih dereng pirsa. Ngakui teng Tuban niku rata-rata niku teng Tuban, tapi mboten. Mbah Imam Sarang duka sanget. Nggih. Mbah Maksum Lasem nggih teng mriki. Nggih. Mbah Maksum niku yen badhe ziarah mriki niku itikaf rumiyin nonton Kriya dalam. masjid. Nggih. Badhe itikaf rombongan ajeng sareng-sareng wiridan ngantos dugi makam. Oh, dados Niku ditunjukkan nggih. Nggih, nggih. Nah, sing leres mriki ngoten. Makaten lah tidak. Nggih. Mbah Bonang nyatanipun kersanipun ngaten. Nggih. Ini pun monggo. Mbah Wahid kula nyuwun pamit. Ngaten iki Nggih. monggo. Matur nuwun sanget sangat nggih. ditampi wonten Dalem mriki. matur nuwun rawuhipun. Mugi-mugi ingkang disampaiake mangke bermanfaat kagem Iya. tiyang luas. Mengenai masalah cerita sejarah Bendi Beja acara ini kan Nggih. juga wonten. Wonten sak. Nggih. Hah? Internet Wonten. Wonten, Ono nggih. buka. nggih kula nate. Ha nggih niku Sunan Bonang Bendi Beja mangke Nggih. ceritane kathah niku. Monggo Mbak Ed dilanjut kali Mbak Wahid kula tak pamit rumiyin. Ngaten Nggih. nggih. Mboten Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng-bareng ngaten. Mboten enten. Monggo Mbak. Monggo. Assalamualaikum.
Akeh informasi sing tak olehi saka Mbah Wahid kanggo nglengkapi referensi sing wis tak kumpulno. Kayake ora cukup yen tak sampekno langsung ning video iki. Merga ana gandeng rentenge karo sejarah Islam ning tanah Jawa secara luas. Insyaallah lain wektu tak lanjut meneh babagan sejarah Islam ning tanah Jawa iki, termasuk pengaruh Islam saka Cina lan Campa utawa Cempo sing uga duwe pengaruh gede marang penyebaran Islam ning Jawa. Salah siji peninggalane yaiku makam Putri Cempo sing lokasine dadi siji karo pasujudan Sunan Bonang. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.